alamate anak soleh iku babat baktene mukmin anut ing syariah kang dihin lesane alus ngendikane kapindo mulya agen ing wong tuane alamate anak soleh iku babat baktene mukmin anut ing syariah Dilanjutkan dengan acara Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan oleh beliau Kiai Haji Adnan Kasogi dari Kudus. Kepada beliau Kiai Haji Adnan Kasogi, waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun jawab salam sedaya napa dereng niki? Ingkang sampun kawula aturake matur suwun.
ingkang dereng kawula paringi informasi. Salam menika basa Arab, maknanipun selamat. Menawi wonten salam lajeng sami jawab sedaya, berarti ingkang rawuh sedaya niki do kepengin selamat. Salam menika ciri khasipun wong ahli swarga. Menawi wonten salam lajeng sami do jawab sedaya, berarti ingkang rawuh sedaya do seneng mlebu swarga. Amin Allahumma. Dipun informasikake bilih tiang Jawi menika nggadahi inggih menika ilmu, nek ana tamu uluk salam jawab salame kanthi swara sing rada banter. Insyaallah tambah banter dalan rezekine. Amin Allahumma amin. Pramila niki kula wangsuli malih kanthi linambaran doa sing jawab salam ingkang nomor kalih niki muga-muga dipun paringi slamet, dipun paringi gambil mlebet swarga, saha dipun paringi tambah banter rezekine. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi akramana bil ilmi wal amali wal adabi wal istiqamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Habibina Muhammad. Salatullah wa salamuhu daimani ila yaumiddin amma ba'd. Wonten ing ngersanipun para alim, para ulama, para sesepuh, para bini sepuh, minggahipun sedaya kasepuhan ingkang dipun mulyakake Allah Subhanahu wa taala. Langkung-langkung wonten ing ngersanipun para bapak kiai saha para ibu nyai, para ustadz ustadzah ingkang tansah dipun mulyakake dening Allah Subhanahu wa taala. Wabil akhos boten ing asanipun Ibu Nyai Nikmatul Hasanah saha wonten ing ngersanipun Rama Yai Fathur Rahman saha panjenenganipun Rama Yai Ahmad Faisal, Bapak Yai Hasbullah saha wonten ing ngersanipun Bapak Yai Ahmad Ridwan, Mas Yai Bapak Yai Haisun saha wonten ing ngersanipun Bapak Kiai Abdul Aziz, Bapak Kiai Sahir, Bapak Kiai Rosid, saha Romo Kiai Hanif. Atalallahu umurahum wa taghammadallah fi ridwanihi. Amin Allahumma amin. Ugi mboten katalumpen wonten ing ngersanipun Raisul Qaryah, panjenenganipun Bapak Lurah sak perangkatipun sedaya anggota BPD nipun ingkang mugi-mugi tansah dipun paringi rahayu, dipun paringi widodha, dipun paringi kalis ing rubida nir ing sambikala. Ugi wonten ing ngersanipun sedaya pengurus Jamiah Nahdlatul Ulama dari semua tingkatan. Tidak ketinggalan pula pemuda ingkang gagah dan berani inggih menika rekan-rekan Banser yang selalu ada di tengah-tengah kita, selalu ada di setiap saat, karena Banser adalah barisan serbaguna. Semoga teman-teman Banser yang selalu mengawal semua kegiatan-kegiatan Nahdlatul Ulama selalu diberi kesehatan, selalu diberi kemuliaan dari Allah di dunia dan di akhirat. Amin Allahumma amin. Ugi boten kata lumben wonten ing ngersanipun grup Rebana yang punya nama Al Mabar.
yang selalu melegenda di setiap era dan semoga selalu kiwir-kiwir di udara. Amin Allahumma amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat rahimakumullah wa barakalakum wa radhiyallahu taala ankum. Monggo para rawuh wonten ing kalodhangan dalu punika kita sesarengan muji saha syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Sareng-sareng lisan kita nglahirake kalimah syukur alhamdulillah. Kirang banter alhamdulillah. Tesih banter ndek winginane alhamdulillah. Lagi jam 10 lho Bu niki kok wis do ketoke padha ngantuk niki. Pak Lurah nggawa bedil Gusti Allah Maha Adil. Lemah-lemah teles Gusti Allah ingkang bales, lemah-lemah garing Gusti Allah ingkang paring. Mbah Sawilah nggawa damar Gusti Allah ora samar. Mugi-mugi ingkang sami rawuh nderek hormat kholipun Hadratul Kiram panjenenganipun Rama Yai Simbah Kiai Abdul Latif saha kholipun Rama Yai Kiai Muqaddas Abdul Latif saha ngekholi sedaya arwahipun kaum muslimin wal muslimat jaler estri nem sepuh sing dong rawuhi pengajian menika muga-muga dados tiyang ingkang sugih bondo, sugih ilmu, sugih ngibadah. Amin Allahumma amin. Sholawat salam bapak-bapak ibu-ibu. Monggo kita aturake sesarengan wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi wausan doa sholawat Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi sholawat menika saestu kula saha panjenengan sami benjing wonten ing akhirat saestu mugi-mugi kita sedaya angsal syafaat agungipun Kanjeng Nabi. Syukur-syukur kita sedaya saged munggah swarga sesarengan kalian Kanjeng Nabi. Amin ya robbal alamin. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Hadiahe wong sing ijeh urip ingkang dipun hadiahake kagem tiyang ingkang sampun sedo. Hadiah-hadiah menika kathah. Mulyakno tiyang ingkang sampun sedo, mulyakno tiyang ingkang sampun tenggene alam barzah, dalanipun menika nggih kathah. Ananging para rawuh, tarekah ingkang dipun himpun wonten ing Jam'iyah Nahdlatul Ulama api-apike hadiahe wong urip kanggo wong sing wis mati menika dipun ringkes tenggene petang perkawis. Bahasanipun asli tek wonten ing kitabipun karanganipun Hadratus Syekh Rama Kyai Haji Ali Maksum Krapia Al-Jogjawi nggih dipun sebutake afdhalul hadaya lil mayyiti arba'atu asya. Lawang salim alaihi afdhalul hadaya lil mayyiti arba'atu asya. Api-apike hadiahe wong sing urip kanggo wong sing wis mati niku kathah ananging dipun ringkes tengene hanya 4 perkara. Pinten Bu? Sekawan. Mulane sekawan niki kanggo uger-ugerane tiyang Jawa. Gawe omah niku biasane sokone ya saka papat. Kursi meja ni ya kursi sikile papat. Nek kursine 3 kira-kira napa mejane siji kursine 3 lak jomplang to Pak Bu nggih. Nah, mulane afdhalul hadaya lil mayyiti arba'atu asya. Api-apike peparinge wong sing urip kanggo wong sing wis mati niki petang perkawis. Setunggal para rawuh as-shadaqatu. Oh, pertama niki number 1 nggih.
menempati ranking yang pertama. Sedekah itu menempati ranking pertama. Dados donga-donga niku kabeh penting, tapi sing diutamakake nek ape do mulyakno wong sing urip. Sing ape mulyakno wong sing sedo kanggo wong sing wis sedo niki pertama kudu disedekahi. Sedekah bukan berarti maringi materi kanggo mayit mangke didahar mayit boten, ananging ganjarane sedekah niki supados saged wusul dumateng utawa wusul kagem mayit kala wau. Iku penting para rawuh. Pak upamane diwaca no Al-Qur'an mangke. Sing penting ku sedekah riyin. Mulane wong NU niku sangat bijaksana. Sidik-sidik sedekah, sidik-sidik selamatan, sidik-sidik manakipan, sidik-sidik napa Bu? Selamatan. Sedaya kala wau tujuanipun maringi sedekah. Inilah yang dimaksud oleh hadisnya Rasulullah ingkang dipun sampaiake kalian Sayyidina Ali, ya Aliyu tasaddaq ala mautaka. He Ali, mantuku wong-wong sing do mati ku sedekahi li Ali, tasaddaq ala mautaka. Alasan ini apa para rawuh? Api-api hadiah kanggo mayit niku kok sedekah. Tasaddaq ala mautaka fa innallaha wakkala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Karena Allah telah membuat malaikat khusus sing malaikat niku wau mikul nggawa ngamali wong donya sing sedekah digawa langsung dikirim tenggene alam kuburipun wong sing dituju. Niku enten malaikat tukang mikul-mikul. Cara saniki ya malaikat sing jurusan kiriman barang sakniki napa nggih Bu nggih? Ana sing JNT nggih, ana sing Lazada, ana malaikat ku khusus para rawuh. Tukang mikul, tukang ngirim. Ekspedisi nggih. Kirimane wong donya sing kanggo mayit niku dikirim malaikat khusus. Fa innallaha qad wakkala malaikatan yahmiluna shadaqatil ahya'i ilaihim. Karena Allah telah membuat perwakilan, Allah telah memberi kekuasaan, Allah telah menyuruh, memerintahkan malaikat-malaikat yang membawa ngamale sedekahe wong donya sing ditujukno kanggo mayit. Niku esok kirim awan wis tutuk, awan kirim sore wis tutuk, sore kirim maghrib tawa bengi wis tutuk. Ngono iku yahono. Ya ini mulai dari usum durian ya ngono, nganti usum rambutan ya ngono, nganti usum tikus nggih ngoten para. Dadi malaikatku wira wiri, bar wiri terus wira, bar wira terus wiri. Kiram kirim mlebu meta metu saka alam barzah mlebu ngalam barzah metu saka ngalam barzah ring donya nggawa ngamale wong donya ngoten niku ana alaili wa ana an-nahar, sepanjang hari, sepanjang saat, sepanjang malam terus ada malaikat seperti. Mulane api-api hadiah yang pertama kali ini adalah napa wae Bu? Sedekah. Lan ini wau Pak Yai Hasbu nggih. Mumpung ana kesempatan wong NU gawe napa wae Bu? Rumah sakit Islam nek duwe bapak ya Allah, bapak tak kirimi sedekah, melu sedekah 600 nggih upamane nggih kangge papah utawa kangge mamah sing pun sedo seperti ganjarane kala wau dikirim malaikat iki lho disedekahi anak emti narti anak wedok nduk donya sedekah kanggo kowe. Alhamdulillah. Mulane wong NU senengane selamatan, sedekah, selamatan, sedekah karena terobsesi oleh hadisnya Rasulullah. Yang menjadi pertanyaan para rawuh, lho wong donya kirim ring nggone kuburan ngono iku tutuk napa mboten? Ngono iku pertanyaan ngoten wis lama, Bu. Wis irama sudah lama.
Nek Kanjeng Nabi niku perintah nyedekai kanggo mayit. Iku otomatis pemahamane nek ora tutuk. Lah apa Kanjeng Nabi kok perintah tasodak ala mautakan. Wong niku fi'il amar. Yali tasodak ala mautakan. Nek mboten tutuk kenapa Allah perintah supaya napa? Takon sedekah kanggo tiyang ingkang sampun sedo. Tiyang ingkang sampun sedo dipun solati. Takbir pertama maca Fatihah. Takbir kedua maca sholawat. Takbir yang ketiga ndongakno lil mayit Allah maghfir lahu warham. Niki nek mboten tutuk lho lah napa agama kok perintah. Perintah perkara sing ora manfaat kanggo mayit kok mboten mungkin, Pak. Mulane nek akale tiyang ingkang jembar, ingkang bijaksana, ayo mayit disolati ae takbir yang kedua kon ndongakno Allah maghfir lahu warhamhu wa afihi wa berarti niku tutuk. Mulane Kanjeng Nabi perintah. Lah nek ora tutuk lha apa kok diperintah ndongakno mayit. Ora pahamane ngoten para ramu. Pramila monggo niki keluarga besar Pondok Pesantren Al Mabar nggih ngawontenake haul kagem simbah inggih menika Abdul Latif nggih kalian simbah kholipun Bapak Kiai Wahib Abdul Latif saha inggih menika kholipun simbah Muqaddas sedaya kala wau nyuwun dumateng Allah muga-muga sahibul hal ingkang kasebat kala menika mugi-mugi dipun paringi padang kuburipun, jembar kuburipun, angsal pangapura ingkang agung saking Gusti Allah. Amin Allahumma. Lan mugi-mugi angsal kenikmatan iman lan amal ibadahipun mugi-mugi dipun tampi dening Gusti Allah ya tala'la nuruhu ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Oke Bapak-bapak, Ibu-ibu kita break sejenak nggih. Anda masih bersama Rebana Al Mabar. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashab liman qad wahada wal ali qad wahada. Ayo para dulur padha sregep ngaji nderekake dawuhe Kanjeng Nabi supaya ing akhirat besok dadi wong aji bisa munggah suwarga bareng-bareng sahabat Nabi. Sholli wa sallim
ala Sayyidina Muhammad. Para rawuh ingkang dipun mulyakake Allah Subhanahu wa taala. Dados aja nganti tiyang ingkang tasih gesang lali nyedekai wong sing wis mati. Tapi saniki niku aneh, Bu. Nek urusan nyedekai kanggo ingkang sampun sedo, bapak utawi ibu ingkang sampun sedo, kadang ku munine ora duwe duit. Nyemblehno wedhus 1000 harine niku nek wong kuno dianak-anakno. Sakniki bocah-bocah sakniki ku 1000 dintenipun tinggalipun bapak utawa ibunipun ora do nyembleh wedhus kanggo sedekah tangga-tanggane. Nek diomongi munine ora duwe. Tapi nek ngedono vario teko dealer, Nmax teko dealer ana du. Nek nggih tuku kalung cekak utawa kalung dawa ana du. Ning nek nggih nyelameti bapake ibune mbahe sing ninggali sawah ngalar-ngalal, munine ora ana du. Niku tiyang mriki napa tiyang mriko berapa? Napa tiyang mriko ketularan kalau tiyang mriki? Niku iki termasuk fenomena napa? Zaman niku sakniki ngoten. Balik nek ana tanah sebelah omah li tunggal turus tunggal galeng nisbate nek teng sawah. Didol rada medi sing mubeng luru dhuwit ku kaya titiran para rawuh. Kaya kipas mubeng montang karo manting luru duit kono wong ancen siji regane ya murah, nomor loro likena nyicil sithik-sithik wong ancen tanggane. Sing luru duit nganti montang manting munggah gunung medun gunung mlebu alas metu alas dilakoni. Ning balik nek kanggo nyelameti wong tuane munine ora duwe. Nek nyekolahno anak, mondokno anak munine ora ana du. Tapi nek do gawe omah 400 juta, 150 juta ana du. Niki kula mboten nyindir nggih Bu nggih, cuma ngepasno. Wong ngaji nyindir-nyindir ora pati apik, ngepasno. Niku barang mboten sae, aja dilampahi. Pramila man barra liwalidayhi zadallah fi umrihi wa rizkihi. Sapa wong iku ngapiki karo wong tuane, baik oleh ngapiki niku isih urip utawa oleh ngapiki iku sampun sedo kanthi nyelametno, nyedekai, nyemblehno kebo, nyemblehno wedhus, DLL, DST para rawuh dan lain-lain dan seterusnya. Zadallah fi umrihi wa rizkihi, maka anak yang baik seperti itu ditambahi umure, ditambahi rezekine. Rezekine sing adoh dadi cerak, rezeki sing peteng dadi padang, rezeki sing seret dadi lancar. Berkahi birrul walidain. Amin Allahumma. Wa zadallah fi umrihi, umure anak iku dikei tambah dawa. Rezekine sing asale kricik-kricik malah dadi krocok-krocok. Rezekine sing asale kriwik-kriwik malah dadi krowok-krowok. Sebab napa? Albir lil walidin, bagusi karo wong tuwa. Halo. Pramila sedekah menika menempati ranking pertama api-apike peparingi wong sing urip kanggo wong sing wis mati. Dan ini dibenarkan atau senada seiring dengan dawuh Allah ingkang wonten ing Al-Qur'an inggih menika wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayatiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akum minas solihin. Mahalu syahid para rawuh fa asaddaqa nih lho. Ya Allah, umur kula niki ajeng jenengan cabut sekedap malih kula niki ajeng pejah ya Allah. Please ya Allah,
tundalah sedikit waktu 5 menit, 10 menit untuk saya. Fa'as-sodako. Mulane lafal iki dinasabno Pak, mboten fa'as-sodaku. Karena jatuh setelah kalam tolab. Kalam tolabku wa angfiku iki kalam tolab. Amar iku kalam tolab. Mulane jawabe mboten fa'as-sodaku, tapi fa'as-sodako. Kula badhe sedekah ya Allah. Angger kula niki jenengan tunda kematian kula 5 menit mawon ya Allah. Tanah-tanah kula sertifikate badhe kula dol kangge sedekah. Ajeng kula damel sangu pejah. Hadhil ayah dilalatun bi anna sedekah min afdalil munjiyati lil mayyit. Ayat ini memberi keterangan ingkang sampun jelas, ingkang cetha bahwa sedekah niku afdalul munjiyati lil mayyit. Perkara sing paling afdol sing iso bisa nyelametno mayit niku sedekah. Ya Allah. Mulane niki sedekah niku penting. Mulane wong NU senengane ana berkat. Lah nek ndonga-ndonga entuk dilegak-legakno limuleh ora nggawa berkat. Lha iya wong aku iki mah ya tak legak-legakno. Nek ndonga apik, ndongakno ya apik, tapi nek ana sedekah lak luwih apik ta Bu nggih? Mulane wong NU iku ora ninggal slametan, ora ninggal sedekah. Mulane Mbah Modine niku tenggene desa Gendeng niku biasane lemu-lemu Pak nggih. Pero-pero awake wong anjen slametan kono, slametan kene, manakipan sewengi ninggal papat, iwak pitik kabeh bojone ya lemu ginuk-ginuk. Amin Allahumma. Amin. Mulane Mbah Modin muga-muga panjang umur, soalnya slametan kono, slametan kene. Mulane tak tingali Pak Yai Hasbu niku wau pidatone kaya Saddam Hussein Pak nggih. Tegas soalnya wong anjen kiai gemah ripah wis sing biasane slametan kono, slametan kene, berkat kono, berkat kene, alhamdulillah. Langsung mawon. Nomor kali para rawuh, api-apike sedekahe wong sing urip kanggo wong sing mati, nomor kali iki menika wal istighfaru. Lan njalukno ngapura. Mayit niku paling seneng nek dikirim sangka wong sing mati rupa istighfar. Artosipun dijalukno ngapura dosane. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Allahumma ja'al qabrahu raudhatan min riyadil jannah. Mayit niku jingkrak-jingkrak ayeme mboten kantenan. Biasane padang iki tambah padang, biasane ora pati jembar tambah jembar kuburane nalikane ana kiriman istighfar sangka wong sing do urip sangka ngalam donya. Mulane aja do lali njalukno ngapura kanggo mayit. Niki pun menjadi napa para rawuh? Menjadi nafase wong NU angger ana wong mati mesti do ngejekno njaluk ngapura 7 dina nggih, 7 dalu sehingga tiyang kala wau rumangsa wis marem anggenipun njalukno ngapura maring mayit kala wau. Amin Allahumma amin. Niki juga sesuai kali dawuhan Allah inggih menika Rabbana ghfir lana wali ikhwanina alladzina sabakuna bil iman. Ya Allah, ampunilah dosa saya dan dosanya orang-orang yang telah mendahului saya dengan membawa iman. Jadi ayat niki nuduhno bilih tiyang menika kudu ndongakno wong sing wis mati sing duwe iman. Sing ora duwe iman ora kena didongakno. Sing ora Islam ora kena didongakno. Wong beda iman, beda iktikad. Wali ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Iman itu penting, bro. Karo iman itu padha karo sinyal. Sebaik apapun HP, sehebat apapun merek sebuah HP, nek pun terobel sinyal, wis ora ana sinyale, maka la faidata, ora ana faidai.
HP kala wau. Senajan to HP regane 45 utawa 75 anggere jono sinyale tetap manfaat. Itulah iman. Iman itu seperti sinyal para rawuh. Sing sebagai robit penghubung sing nuduhno napa menika bilih kita menika kawulanipun Allah. Diakoni kawulane Allah nek ana iman. Nek ora ana imane ora diakoni napa menika kawulane Allah ya malah diakoni balani napa kancane setan. Wong ora iman maring Gusti Allah. Siji sedekah, loro njalukno ngapura. Iki apik-apike sedekah, apik-apike peparing. Nomor 3 para rawuh inggih menika ingkang nomor 3 apik-apike hadiah tiyang ingkang gesang kanggo tiyang ingkang sampun sedo inggih menika wadzikru. Wadzikru wal qiraatu lan wacan-wacan. Wacan-wacan niku iso uga diwacakno Al-Qur'an. Diwacakno tasbih, diwacakno tahlil iku wal qiraatu maknanipun. Mulane nek tiyang pejah liwonge kok NU, waduh ya Allah diwacakno tahlil ya iya, sholawat ya subhanallah wa bihamdihi subhanallah il adim. Jamaah nek perlu fidak sughra ya iya, fidak kubra ya iya, wacana la ilaha illallah nganti 70.000 ya Allah. Mulyane wong nek melu NU urip ya dimulyakno, mati ya itulah NU Nahdlatul Ulama. Mulane kula panjenengan sami iki aja nganti adoh-adoh sangka N. Aja nganti do berpaling sangka N. Akan tetapi mari bersama-sama kita ngurip-ngurip organisasi walinipun Gusti Allah inggih menika Hadratus Syekh Rama Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Muga-muga kita sedaya dipun akoni santrine Mbah Hasyim Asy'ari donya lan akhirat barokahe norok buntek melu en. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mulane wong iku kudu iso tahlil. Wong iku kudu iso maca-maca sing wacanan iku iso tutuk tegene mayit. Mulane wong NU saking pintere nek bar tahlil maca sembarang dengah lajeng Allahumma ausil wa balik sawaba ma qara'na minal Qur'anil adim wa mastaghfarnahu wa ma shallainahu wa ma halalnahu wa ma sabbahnahu wa ma anfaqnahu ya Allah. Sedaya diwusulno kanggo mayit sebagai hadiah terindahe wong sing wis urip kanggo wong mati. Wacan-wacan Quran, wacan-wacan tahlil, wacan-wacan sholawat, wacan-wacan baqiyatus sholihah dan lain-lain dan sebagainya. Itulah sebaik-baiknya peparinge wong urip kanggo tiyang ingkang sampun sedo. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Dene ingkang nomor sekawan Pak Bu. Wong sing urip kok kepengin aweh hadiah kanggo wong sing pun sedo, sing paling apik nomor 4 inggih menika wal hajju anhu. Lawang suli wal hajju anhu lan ngajekno mayit. Oh Bu, dipun mirengake api-api hadiah wong sing urip kanggo wong mati ku ngajekno wong sing wis mati. Hari istilah saiki napa Pak? Kaji badal utawa kaji amanah. Iki api-apike peparing. Nyuwun sewu Pak, bahkan ngajekno mayit itu menjadi wajib. Nek ancen mayit ari kala gesang duwe donya kathah, durung sempat kaji, wis kedisian pati. Niki ahli warise wajib mengambil malutirkah bondo tinggalan, wajib dijipuk. Kanggo ngajekno mayit istilah kaji badal utawa kaji aman iku malah wajib. Nek ancen mayit niku wau ari kala urip sugih mampu kaji
Durung sempat kaji wis kedisian. Durung sempat kaji kedarung wis disiarno tengene masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, Kang Sulaiman dunyane ngalar durung sempat kaji. Lah ngeten iki dunyane ora kena diwaris. Nek durung utange disauri, utang ana loro, siji utang karo menungso kudu disauri dhisik. Nomor kalih utang kalih Gusti Allah. Napa utang kalih Gusti Allah? Haji kanggo wong sing mampu niki kok durung didamel haji donyane dadi tiyang niku utang kalih Allah. Lah wa dainu wa ahaqqu ayyuqdha. Utang kalih Gusti Allah iku lebih berhak kudu dibayar. Lah bayar pripun? Nggih dikajekno niki wau. Wong duwe sawah petanggon, duwe kaplingan tanah nganggur ronggon, sijine regane 450. Li kaji badal ku ya trimo 7 juta ya kaji badal, 10 juta ya gaji amanat kaji badal. Wajib mayit menika dikajekno karena napa para rawuh? Ini maya ta'alaku bilmal, ibadah sing berhubungan kelawan harta benda. Mongko mayit wis ketatrapan wajib. Durung nganti kaji wis kedhisaan sedo. Pramila kudu dikajekno. Kono mayit para rawuh sugih durung nganti haji kok wis kedhisian pati. Tenggene kuburan niku Pak Bu. Rino wengi dikepruki malaikat bak-buk. Barbuk terus buak terus buk. Waduh malaikat. Aduh apa kowe donya ora mbok kaji. Malah mbok wayo hai buak. Waduh buak. Malit nganti jengkang karo jengking nganti jengking miring nganti seyeh para. Bareng ana malaikat spesial ekspedisi nggawa kiriman saka donya yaiku kaji amanat kaji badal. Blek. Hai mayit iki kowe dikirimi anak melanang dikajekno badal wong kowe dhisik kuat kaji ning guru sempat kaji wis kedisian pati. Mayit niku laju disendekno malaikat karo diomongi. Mayit, kowe kok ora dikirimi kaji badal anakmu, kowe kok ora dikirimi ibadah haji minangka donyam sing mbok tinggal ora mbok kaji. Kowe tak amohno nganti dina kiamat. Kowe bakal tak ajur mumur tak kepruki nganti tekane dina kiamat. Untung anakmu do pinter ngajekno badal awakmu. Ya wis, linggo sing kepenak. Aku tak balik ring alammu. Terus kepruke malaikatku disampirno tengene pundake malaikat ninggal mayit wis ora dikepruki malih sebab napa dikirim nganggo kaji badal utawa kaji amanat. Ngono Bu nggih. Nek duwe donya anake sugih syukur pakane dhisik upamane ora mampu tapi wong anake PNS yo didolno kebo sekandang nggih. PNS ya didolno sawah petanggon. Do eling bapake ibune nek do duwe kecukupan rezeki dikajekno badal, dikajekno amanat ben mulya uripe, ben kepenak teng alam kubure. Amin ya robbal. Jadi mun cetha wela-wela kaya mangan tela nduk dhuwur meja para rawuh, apik-apike hadiah wong sing urip kanggo sing mati yaiku siji kesimpulan inggih menika sedekah, loro njalukno ngapura, telu inggih menika ngirim wacan-wacan kalimah thayyibah, nomor 4 ngajekno mayit. Inilah rangkuman-rangkuman penting mutiara-mutiara yang tersimpan wonten ing kitabipun karanganipun Asy-Syaikh Kiai Haji Ali Maksum Kerapia yang disebut dengan kitab Hujjah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Oke bapak-bapak ibu-ibu kita break sejenak. Anda masih bersama Rabbana Al-Mabar. Allahumma shalli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad.
Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Para dulur kita sedaya ayo padha eling pati wengilan rina wengilan lina sebab menungso lamun gak eling marang patine kaprahe beling sebab menungso lamun gak eling marang patine kaprahe beling Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ibadah salat disumayani besok rambute wis metuane yes metuane sebab menungso mesti matine tuwa lan enom pantes karone sebab menungso mesti matine tuwa lan enom pantes karone Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Yen sira pengen weruh ketine wong arep mati munggo larane ayo bareng-bareng merhatekake wong arep mati tingkah polahe padha mecicil mripat lorone lan padha biru kabeh kulite pilingane ngetokno kringete lan padha geget kabeh untune pilingane ngetokno kringete lan padha geget kabeh untune Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Ing hale pati yen wis nekani iku gak bisa den sumayani senajan jaduk sugih tur gagah iku gak bakal Israel kalah senajan jaduk sugih tur gagah iku gak bakal Israel kalah Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakake Allah ingkang terakhir. Bu, anggrono penceramah kok wis muni ingkang terakhir ku alamate wis ape? Wis ape bar. Jenengan aja do kondur nggih. Mangke jenengan badhe bersolawat Nabi sampai semalam suntuk ya Kang nggih.
Nek perlu nganti pajar jamaah teng mriki mboten napa-napa bersama Habib mangke. Mun rawuh niku nembe istirahat. Ingkang terakhir Bapak-bapak, Ibu-ibu, kaula ngutip dawuhipun inggih menika Imam Nawawi wonten ing kitab Adzkar nggih. Suyukhul insani fil ilmi abauhum fid dini. Wa innaha ay wa inna suyus wa innaha wasalat bainaha wa baina rabbil alamin. Allahumma sholli alaihi. Suyukhul insani fil ilmi abauhum fid dini. Wa innaha wasalat bainaha wa baina rabbil alamin. Guru kita di dalam ilmu iku padha karo bapak kita ora. Panjenenganipun Sahibul Hal ingkang kita khali panjenenganipun Rama Yai Wahib Abdul Latif, Rama Yai Abdul Latif, Rama Yai Muqaddas Abdul Latif niki guru kita. Suyukhul insani fil ilmi. Guru kita di dalam ilmu adalah bapak kita di dalam agama. Artosipun para rawuh. Wong niku nek duwe guru iku sepersasas guru niku bapake. Sing ora tinemu akal para bawuh, sing ora tinemu akal. Ayo wayah khole bapake kok ditegelno ora iso teko. Kula niki ndek pengalaman ingkang sanget napa Pak nggih, sanget tak eling-eling ngantos niki. Kula niki sanate saking kajen nggih, saking sarang nggih. Sing saking kajen termasuk kali inggih menika Hadratus Syekh Profesor Kiai Haji Profesor Muhammad Ahmad Sahal Mahfud. Arikala kholipun inggih menika Simbah Mahfud. Ana santri niki njagong kalian Mbah Sahal. Sowan wong aja rumangsa santri wis dadi kiai ka jagonge karo kiyaine niku rada ngetokno kiyaine. Lho ana santri kok tegel ngomong ngeten. Nyuwun sewu Pak Yai. Kalau pengenane kholipun Mbah Mahfud kula mboten saged nderekake keranten banget sibuke. Lho ngapunten Pak Yai. Lho wong ancen Mbah Sahal niku tiyang alus, tiyang alim, li ahli mantek, Pak. Langsung Mbah Sahal niku iya ora apa-apa, anjen kowe wong sibuk, ora iso teko. Lah sing teko ndek ngenane wong semono akeh berarti nek wong do nganggur-nganggur kabeh. Lho Pak. Dadi wong sing do teko semono akeh kholi abahku Mbah Mahfud ora berarti wong sing do nganggur kabeh iku. Wong kowe sing ora teko kowe wong sibuk berarti sing sibuk jeneng sing do teko ora berarti do nganggur. Langsung santri niku langsung mingkep raine para rawuh. Langsung acum, langsung kuning. Ayo wong santri kok ngomong kok orang nganggo waton, dumeh wis dadi kiai nduk kampung. Lho kok iso tegel ngendika karo guru nyuwun sewu Pak Yai, kholipun Abah Mahfud rama panjenengan kula mboten saged nderekake kranten kula wonten wandifah ingkang sibuk Pak Yai ngapuntene. Iya wis ora apa-apa jawabe Mbah Sahal. Wong kowe wong sibuk berarti sing do teko iki ya wong do nganggur-nganggur kabeh. Ngono tak cara ngoten ra mikir Pak. Santri terus ayo aja pamer sibuk. Si ana penggawean 1000 utawa ana penggawean 5000 utawa 10.000. Wong ancen khole bapake urusan agama, suyukhul insani fil ilmi, abauhum fid dini. Ya kudu disempat-sempatno. Wong dhisik niku bersama dalam suka dan duka, ora paham dipahamno, ora ngerti di ngertekno, orang genah di genahno. Lho kok wayah kholi gurune kok ora teko ya Allah. Apa meneh kok arep nggawa wedhus diterno ring pondok niki kangge kholipun Abah Yai kula mangke nggih saged nderek keluarga kula jak sedaya apa meneh kok arep beras sesak utawa sekintal lalah. Wong teko ae ora lho ngono kok iso nek ngendika kok Hadratus Syekh murabbi ruhina wa jasadina lah piye ora ana artine Pak ngoten. Kadang wong udah ngaku-ngaku tok murabbi ruhina Hadratus Syekh guru kula murabbi ruhina wa jasad wong kole ora gelem teko kok murabbi ruhina ngopo iku jenenge OOT omong-omong
Kula nyuwun sewu Pak niki mboten nyindir cuma ngepasno. Soalnya pernah ada sejarah seperti itu. Disempat-sempatno. Nek perlu kalender jauh-jauh diagendakan. Ini khole guruku, iki khole guruku, iki khole guruku. Dibunderi kabeh. Sak pinter-pintere santri. Nek karo gurune kudu tunduk, kudu glosor, kudu tawaduk, kulat tawaduk dengan segala tawaduk tanpa batas para rawuh. Lan niku kula ngelingno dumateng para alumni Pondok Pesantren Al-Mabar, baik ingkang sampun alumni utawa ingkang aktif, tanamkanlah kecintaan panjenengan dumateng guru panjenengan sedalam-dalamnya tengene ati panjenengan, karena disitulah mambaul barokah, sumber barokah. Onos napa menika ilmune pun guru selalu mengalir wonten ing manah panjenengan, itu diukur sejauh mana kecintaan mahabbah panjenengan kali guru panjenengan. Lah niku wau titik pertama dicek. Lha wong khole ora teko kok iso diarani mahabbah teko pundi? Wong khole pun acara pun lama, Pak. Acarane pondok khol niku mesti ajeg. Ora diganti-ganti dinane, kudu diagendakan. Mulane nyuwun sewu, Mbak wayah poso Pak nggih tanggal 14 Ramadan khole Simbah Zubair Dahlan abaipun Romo Kiai Haji Maimun Zubair. Santri pundi mawin do rawuh. Oh tanpa undangan. Karena apa? Itu agenda yang tidak bisa ditinggalkan. Karena sapa wong sing teko ngrawuhi khole bapakku berarti wong iku ngurmati aku. Iku ngendikane Mbah Maimun ngoten. Mulane pondok pundi kemawon Mbak wayah panas wayah napa? Bangete panas wayah Ramadan isih dalam keadaan poso. Dari semua penjuru Indonesia sing rumangsa santri sarangan kudu rawuh. Ora nggawa apa-apa mulai ya bar ndonga dari hal jamaah kalau kalih romo yai duriah sayyidina bakdo niku langsung kontur. Ya Allah. Lani napa menika mangka surat mahabbatuhu azumat karomatuhu. Barang siapa yang banyak mahabbahnya kepada gurunya, maka besar karomahnya, besar napa keramati murid niku. Tapi nek murid niku kok mahabbahi ngomong pinten ecek-ecek mawon, mahabbahi kok namung kecil kaya lampu listrik atau dop 5 watt para rawuh. Bagaimana karomahnya bisa didapat? Mangka surat mahabbatuhu ailiseh aldumat karomatuhu. Keramati murid itu tergantung sepiro mahabbahi karo guru. Jenengan retos ceritane kiai inggih menika wonten ing Madura namanipun Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar. Waliullah Mbah Samsudin Batu Ampar niku rak murite Mbah inggih menika Mbah Khalil Bangkalan. Den dalem yai, iki aku nandur pari Din. Samsudin aku njaluk tulung awakmu ben ora do dipangan tikus, nek bengi sawahku ubengi ya Din nggawa gembreng utawa ebrek-ebrek ngono ben tikuse mlayu ben kena tinggi pasanan tahun ngarep. Tenan Pak. Mbah Khalil ngendika kalih Mbah Samsudin murid terkasihe, ya Allah, angger bengi niku Pak nggawa gembreng niku, brok brek mubeng galenge kiai. Mbah niki wau Mbah Khalil Bangkalan. Kesel aso tangi, ya Allah, aku mangrak nggawa dawuh yai kon ngusaki tikus wayah bengi. Angger bengi brek mubengi galeng iku angger bengi para rawuh. Kesel aso bar aso tangi, aku mang didhawuhi yai kon ngusahi tikus kan angger bengi Pak. Ya Allah, fasara Samsudin min kibari auliyaillah. Maka waliullah Mbah Samsudin menjadi waline Gusti Allah bibarkati khidmatihi li syaikhihi, karena berkahi khidmah karo gurune. Banyak sekali Pak. Wong sing teng nggone pondok plonga-plongo, ngowah-ngowoh, ora ketok ilmune, bareng balik ning nggone desane, balik ning nggone tanah aire, dadi kibari auliyaika. Mulane dungane Mbah Maimun ari kala tawaf haji nggih, Allahumma ja'al man ahabbani min kibari auliyaika ya Allah. Allahumma ja'al man ahabbani
mingkibari auliyaika. Ya Allah, dadosake tiyang ingkang seneng kalih kula, ingkang mahabbah kalih kula, jenengan dadosake gede-gedene wali panjenengan ya Allah. Dadosake tiyang ingkang seneng kalih kula, jenengan dadosake kekasih-kekasih panjenengan ya Allah. Niku Kanjeng Mbah Maimun Jubair niku ndonga ngoten niku selamat tawaf. Seksi yang mengikuti saat itu adalah menantunipun Mbah Maimun Jubair ingkang nami Gus Anam, mantuni ingkang saking Banyumas niku. Pilih nek Mbah Maimun niku selalu mendoakan napa Pak? Wong-wong sing mahabbah. Maksud kula tanamkanlah mahabbah panjenengan kalih guru panjenengan sedalam-dalamnya, karena itu adalah mambaul barokah, sumberi barokah niku. Angger gede sayangi karo guru, angger gede setiap sholat kok wasi napa menika kirim hadiah Fatihah kanggo gurune, arep ngaji maca kitab Fatihah kanggo gurune, maka disitulah selalu mengalir ilmune guru ila yaumil kiamah nganti tekane dina kiamat. Amin Allahumma. Semanten ugi ngoten Bu, jenengan wong anjen tunggal wong geneng nggih, kholipun Mbah Yai inggih menika Wahib Abdul Latif, Mbah Yai Abdul Latif so Pak Yai Mokhodas nggih jenengan kedak nderek nyengkuyung. Pak Lurah senajan to sibuk-sibuke pendamelan kala siang sempat rawuh ngeten nggih termasuk nyemangati masyarakat. Mulane kula ndonga dumateng Allah, siapa saja yang hadir pada malam ini menyempatkan waktunya dengan penuh takdim kepada masyayikhina sahibul hal, muga-muga dipun paring berkahipun pengajian dalu punika, wangsul sang pangajengan dipun ngapura dosanipun, tan dipun paringi rezeki ingkang jembar halal barokah, panjang kaumuran, kabagas warasan, sugih bondo ilmu lan ibadah. Amin Allahumma amin ya robbal alamin. Mekaten para rawuh ingkang saged kala aturake, mbok pilih ngen kula matur wonten klintah-klintunipun kula nyuwun agunging pangasami. Tumbar jinten pala mrica cekap semanten atur kawula. Iwak sepati kelo santen menawi lepat nyuwun ngapunten, sego liwet uyah-uyahan, andum selamat kita pisahan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.